Sandi Lason balap Karanganyar New SGM video syuting dulur kinasih wates Karang Mojo juos pokoknya campur sari pung sari Jatipuro welo temen Bu Sari sekitar lo Bu Sari masuknya pelan-pelan. Seneng menikmati masuknya. Iki lho tangane iki tak peragake ngono lho. Praktek, heeh, alon-alon mlebune karo dirasake dimake. Oh, iya. Masuk. Iki ngoten nggih Mas Parji, ora usah kesusu. Piyai sepuh kuwi dialonke ning nyemanak masuk. Leng. Elok tenan. Tak lebone ya, Dik. Heeh, aku tak ngrasake kok mburi. Ngono nek rada ora patek anu ya wis bacot tok ya. Bacot mlebu ya dibablaske. Ngoten le Mas Margono. Thank you.
Desa. Dalam Pak Jep. Ojo lungguh sik ini panyuwunan sangka kanca-kanca Karang Taruna ngersake Podang Kuning. Oke, siap. Oh, calon pinanganten Mas Supri. Dikeki wong ya dulur dhewe anak buah. Iya no, dikeki no. Ya, dilanjut wong Bagus. Iya, yeah. Wong Bagus. Catatan sang Bahwe kurang rasa.
Donga saking kanca-kanca di Citi, Mbak. Iya.